Allahu Akbar. Alhamdulillah, pesantren maghrib. Aran saya dud, maghrib. Body saya. Dan nanti tak kena mang. Dut, dut, laran saya dut, maghrib buka di se. Iya bos. Bayu. Adar lagi mulai ndut. Lah kok semacam meluwi pis koyo ngono wae. Mulai lah wilayah kene to, Bos. Masjid itu kono wis kat mang adani. Lah ngono andre cangkemmu bisu wae, lah mbok kabari aku. Lah tak kabari samarku engko raiku mbok kapyuk ndut meh. Mangan opo wae? Telo goreng, Bos. Karek sakwili le, mosok mentolo njaluk. Njaluk patakmu kuwi. Buka puasa ndut, sing apik ngombe dhisik. Lah nek iso ngombe minuman sing sehat dan menyegarkan. Nah. Dut, minuman yang paling menyegarkan ini terbuat dari air kelapa asli. Beh, terus gak biayaan gak iso tau beh? Salah pelikin bos. Jangan sewa gerita nanti minumannya. Iki jenenge minuman apa? Hidrokoko, Ndut. Lah minuman hidrokoko iki iso balekne kesegaran alami tubuh. Apa maneh nak ngombe pas buka puasa ngene iki. Nah, awak ben gak lemes. Tenang kok, Di. Bos, iki sedane mangan warung neng ndi? Gue lincahin untalan pisan ya, Ndut. Bisa makan warung lo. Maksudnya mangan yang warung sebelah ndi. Ya biasanya tuh, Ndut, warung langgananku lor protelon. Wis saiki ono dhisik. Aku rong adus masalahnya. Oh iya, ngomong bakule. Mas Kidil kok biasanya ya. Oke. Muga-muga batak seret kemang sanyune gak rusak. Hah? Cuk kemek apa? Sabar, sabar, sabar. Piye le nyok, wis mari bareng nemu menyane sanyo. Awakku pelikit kabeh lak tak gadus iki lah. Wis beres, Mbah. Nah, tapi ngiling-ngiling aja mbok pindhuneh ya. Kok sampe kowe gawe gelo atiku notok duk. Tak iseni wajan wetengmu kowe. Ora ora Mbah, kok gedhi aku. Bakarso. Bakarso. Tulungan aku, Mbah. Bakarso. Tulungan aku, Mbah. Tani mlaku sorak, Kak. Tok. Bakarso. Tulungan aku, Mbah. Hei. Janji lah wong pokat tak kepok raimu lho, ngojani ngapa ta?
Iki gawat kaliwat-liwat, Mbak. Tulungono anakku kesurupan. Lah kok iso kesurupan jane mari kondi? Jane yo ora kondi ndi, Mbak. Iso ya. Wis ayo, Mbak. Kito aku tak mikir. Jane ngopo to, Mbak? Iki ngene yo ya. Iki godol nomor jonku, wis gara-gara siapa to? Siapa Mbak? Eh, aku kini untuk job mendadak. Jangan pula mikir jani. Lu nyok catetane. Apa lo tenang ya harga-harganya jauh sampai kuali. Lah kabeh iki mung wis tak hitung total 2 juta. Aja sampai keliru, kok keliru. Tak iseni dandang wetengmu. Pe, mung jarene wajan saiki dandang jenenge nyantet ora konsisten belas. Wing kono nek panggagakan cocot, uyah sak timba iki tak jejelne cangkemmu kabeh lho. Ngono nek yo gelem nyang dhewe to. Iya yo, Mbah, kok gedeng aku. Kae apa warunge? Garen bosku kok beneh. Lek wong poso buka kudu makan makanan sing bergizi. Ayam. Peh mosok ayam neh. Bolak-balik anggel kondangan lawe mesti ayam iki. Ah, niki lho bebek. Uhui. Tapi bebek senengane turut peceren nek. Apa iki kok koyo bantal guling iki? Wolele, Pak No. Pak iki. Tapi lele mek gedindase tok iki. Lah iki kewan opo iki? Opo iki? Bayu. King Cobra tibake. Nyapa ya? Karo maling? Maling piye to, Bos? Aku ngapalne lawuh iki lho. Ngapalne rumah kamu arep nyanyi apa piye? Ki warung kok sembuh padakne kafe. Yo yo, Bos. Sing aran Bos Kampling yo sapa e? Ora mampir to, Sri? Gak yo, aku ora pengen jangan ini. Oh no. Ulah ketemplokan jemit yang ngono kuwi apa? Salam, yen asalmu saka lor Balyong alor, yen asalmu saka kidul Balyong kidul. Weh, piye to karso iki? Sing diserang malah bojoku iki. Ya.
Malah uang tadi bae. Bos. Duduk kuwi. Walah duduk toh. Landene rupanya kok persis di mit. Apa teki? Weh. Kae lho mbah nang juru kamar kae lho. Ayo. Jane wong loro kalau arep nggawe acara opo kae? Nyang di bocah iki mung. Bu, anake nyang di? Ya kaya apa to, Jot? Bocah nyanyi-nyanyi karo kancane. Mbak No wis mari, Mbak. Sing kencong ya benjot iki lho, Mbak. Bocah lemes mergo poso celukne dukun. Anakku yang ngono kuwi lho, Mbah. Bakat nyanyi. Ngono kuwi lho aku ya ora marahi. Bakat nyanyi matamu suwek kuwi. Nek bocah karaokean iso mbok arani kesurupan lho. Arane delondong ipurel. Wong tuwa arep mbok pereng. Asu. Wes saiki aku tenang mulai. Okay. So. Uyahmu keri iki lho. Keri yang nang diuntal kono ben lijah cangkemmu iki. Bener ta? Ya aku pas entek. Bos. Tibake nang kene menune enek King Cobrane to. Lha wis gelem opo piye? Gratis wis. Sidane bar mbadok malah bongko aku ki nggo keracunan King Cobra. Gak wis, Bos. Aku arep dipek mantu Pak Yai ya. Kayak kiai ndi sing gelem ngopek mantu. Bro. Rupane kok celeng. Lah terus iki digorengne lawo apa? Ya wek-wek nebos. Oke. Piye? Tambah nasi. Go tumpang, payahnya digerucuk kayak biasanya ya. Digerucuk apa, Ki? Gerucuk terem loh, Yu. Digerucuk sambel toh, biah. Ya makanya aku kita kon, digerucuk apa. Mergo ki sambel ini orang mateng, Di. Iya toh, Ki. Mateng kaya orang bareng. Dan nanti kira emang. Wong budak disini malah orang enak tekoi. Bos. Piye neh? Nek mung ngimbui sego lo kakean. Iwake wis entek segone lo jek akeh. Lah terus kita tambah lawo. Iya, Bos. Oke.
Yang mercon, yang mercon. Iki mercon keluaran terbaru, Bos. Banter-banter, Bos. Yang mercon. Gede kalah banter iki. Ayo yang mercon, yang mercon. Gak deng bos, imbang banter karo bledek. Kok geding aku? Yo bos ya banter kowe, peh. Le, tumbal mercon le. Woi yo le. Lek le mbakar ten nanti sing dodolan kok ganti sampean. Mbakar sono loro le, mangkane sing dodolan ganti aku. Woi yo le, iki mercone pilihane Renorno. Nah, nek sing iki mbok sumut ngene ya, mledhos sing dhuwur. Lah nek sing iki mbok sumut, mledhos sing ngisor. Nah, nek sing iki le, mbok sumut ta, gak mledhos. Lah kok leram bledos, Lek? Ya jelas leram bledos lah kembang api yo. Nah, iki enak produk anyar, Lek. Iki jenenge mercon sumbu lambat. Ya kira-kira lambatnya sampai pirang wulan, Lek? Peh, kok pirang wulan to? Padakne wong lunga ae. Ini ngono mbok sumet saiki. Sisuk lagi mledos. Eh. Sitok engkas terbaru dan gres le. Tapi iki durasine rada cepet saiki mbok sumet. 5 menit lagi mledos. Lah kok malah bingung aku, Lek? Oh, bingung. Wes ngene ya Lur, timbang awakmu bingung-bingung ki kabeh tukunan gak popo. Lah kira-kira kabeh gak tuku regane pira, Lek? Timbang aku engko nggawa mulih neh. 300.000 ae. Emang gak duwe pira? Satu sih. Ah, aku nggawa 200 udah pas. Yo. Ya. Matur suwun ya, Le. Ya, Le.
gendut kok ngenek rene to? Ora ngenek wong rene blas. Iki yo ngerti to aku ora ketas dasar. Lu gak semaput nang dalan. Jatuh tak barengi mang sakne. Loh. Lah kena sikile gendut to. Terus nyapo nak kono? Doli kok malah ngaleh. Hah? Aduh, mati aku. Lah kok iso nguntak nang luntah kuwi? Piye toki? Aku ya wis ngene iki, Bos. Pokok mangan nek adung cocok. Angel ngatur cangkem. Nek ora iso ngatur, tak atur pokoke cangkemmu. Walah, tibake sampean to, Bos. Ngono kok ya ora kabar-kabar. Wah, oh, enak tenan, Bos. Gak rugi nek warung iki sampean nggih langganan. Cocok karo angen-angenku. Rayumu noke. Tembaduk opo wae, Mang? Alah, mek sego karo lawuh loro le, Bos. Matamu. Sopo sing ngomong tembaduk warung kene? Lah nek opo to, Bos? Jarimu warung lor pertelon. Sing tak masuk warung kene. Sembadok di warung kene. Lah ora padha ae to. Padha patakmu iki. Kalau sego tumpang kene ayam goreng e. Bos iki bebek ya. Eh, sa bos. Aku di rawane mangan bebek e. Lah nyapa? Asam uratku dhuwur, Bos. Oh. Eh, Bos. Apa neh iki? Ayam iki jare bebek rawani. Eh, apa meneh ayam? Malah rawani aku, Bos. Lah nyapa neh? Aku dingi bar cek. Kolesterolku dhuwur, Rek. Oh, ya bener, Bos. Pola makane kudu dijogo. Ane kuwi. Ya ya. Beh, Bos. Wis jane kena diomongi pogak to. Pokok dino iki aku cek romane mangan iwak, Bos. Lah nyapa lah iki lah arep tak lawuh dhewe. Kene kan mung rong buka e. Oh. Ya, kan kamu nyungir-nyungir no e. Tenan e, Bos. Ya lagi iki lah aku ndejurakan pengertian iki. Raimu no e. Jaluk mobilnya, Bos. Ya. Gorman sambel tok ya lu. Piye toki? Dilungkas riyo yoi kingko nek duit tak wanim bakar som jelas rasa tuku kelambi anyar aku
nyadi wong ngene kene mong. Oh, marai yo dukun. Mangkane langsung mak celing. Lah. Eh, ngapa sampe ning kono? Kinyo. Beh, pancen pucak betak jemit. Enek-enek aja nang. Malah pelung pelungmu cepat nyong. Asuh jane nek apa tekok sing gedhe-gedhe wong tuweki. Muga-muga gak ero lak mlairene, Mbah. Sing mbok maksud ki wong sapa? Ya polisi to. Nyapot to Mbah lampu niku pateni barang iki. Ngene iki engko ekspresi malah gak ketok lho, kok geting aku. Ya ya, wong rai koyo ngene koyo njaluk ekspresi barang lho. Lah iki ternyok jan iki critane piye? Ki mengene lho Mbah critane. Mercon muntek ora mergo payu, tapi dirampas karo polisi. Aduh, matengane nyok, nyok. Kok iso sampe dirampas polisi iki jane nekmu bakul ning endi? Ning ngarep posek pas, Mbah. Lah iki pancen pekok, nyok. Wong bakul mercon iso ning ngarep polsek lho. Yo karo tukang ngijeni, dadi ben kene saingane. Yo jelas nenek saingane donjeng gendeng. Wong lo golek pentung. Wong bakul mecon ning arepe polsek iki. Iya menawa lek engko polisine plurine entek, kan tuku mecon ning gonku to, Mbah. Matamu suwek kuwi. Ora becik iki karo mecon ora padha. Genyah kuwi. Lah terus mung mbok omongne apa ora nek mecon kang gonku? Yo ora to, Mbah. Gendeng piye aku lek omong wonge. Selamat, selamat. Sikune kok mesti kono iki bahaya larangane pemerintah. Ngono wis tak pikir, Mbah. Sampeyan wis tanggem mbahku dhewe. Aku boyo tega to nek sampeyan sampe mlebu penjara iki. Ngono ya, Nyok. Terus tak ngono matur suwun ya, Nyok. Eh, ki mung wis buka parung, Nyok. Ya urung to, Mbah. Genah bar magrib ding aku mbok bedal bakul, Nyok. Ya wis nek ngono, ki mung bae kan oleh rezeki to, Le. Entuk jam dadak. Mari ngono aku mulih mampir ning restoran, terus golek panganan. Wis saiki ndang nang ngguri kono mangano, ya? Eh, sik Le Nyok. Engko nek wis bar mangan, ge adus langsung turu, rasah nang ndi yo Le Nyok, bahaya. Nggih, Mbah. Kok ketine? Alhamdulillah. Awak nek kadung penak ngene iki lho. Wis nyekel duit. Panganan dicepakne komplit pisan. Kok geting aku. Ha ha ha!
panganane kembang ya kok nyapot bagi barang. Radio kok ya enak BEP kok geting aku. Teh, masa ngapus kabeh? Lah ya. Masuk mercon anu ngobos kabeh. Heeh. Ayo Mbak Karso di demo yuk. Ayo ayo ayo. Ayo, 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 ayo. Oh, no. Wah, Mbak. Bakar rumahmu, Mbak. Matan suwe tenan. Tengah wengi son dimungung jane pitok arepe. Dimu yo muis kae sing korupsi 271 triliun. Untalan bakul mercon baji siten lha kok dimu barang to. Jane kurang padha turu golek matangi apa pijane? Aku ora iso turu, Mbah, lek gung dhuwitku mbok balekne. Maksude piye? Iki lho, mercon aku tuku kok nggonmu. Ra iso mbledhos, mlempem kabeh. Hah? Terus piye, Lek? Mbah, aku dhewe yo ora roh. Mbah. Lho Mbah, sampean kok jek ning kene to? Jek ning kene patak musigal iki pancen gangkaku kok. Mbah, sing masalah mecon aku iso jelasin sampean, Mbah. Aku nak butuh penjelasan teko raimu. Aku semua ngaruh alas kamu. Aduh, dampet, dia kok ngeselong nih. Hah?
bos no. Gak mercon apa tuh soso. Rumang saku gak mercon atau memper. Wis kesuweng. Ya, ini marah cuma. Wong e Woko Channel yo mek kare iki.